pangestu. Mugi-mugi lampah kula sak rombongan dumugi pandhéan menika wilujeng ingkang wonten mergaksan tetep sinengsengan kalahipun. Nah menika nalika menapa ziarah kubur menika nggih prayogi ngaten. Dadi ndongake marang sing wis seda ning aja lali ndonga ya dienggo awake dhewe. Nah kalau masalah kelalen, dadi sing ndongake marang sing seda. Ning kalau masalah lali ora awake dhewe iki ndonga awake dhewe. Terus pamanipun ingkang seda menika mugi kaparingana papan ingkang ngorwat, papan ingkang mulya, swarga jati, ngapunten sedaya dosa kalepatanipun tinampi sedaya amal kasaenipun. Pinaringana ganjaran ingkang sak ngorwat kaliyan lelampahanipun. Semanten ugi kula sak kulawarga mugi tansah kaparingana apa panjenengan. Dadi nek ziarah menika sih karo ndongake awake dhewe aja mung napa searah. Nah kadang kula menika lali. Nggih, matur nuwun. Mas tak